Kowe ngerti apa ora? Aku wis depresi semenjak mbok kenokne Cuk asu. Lah ngopo kowe kok nyalahno aku ki lho? Aku wis depresi suwi. Mergo kelakuanmu, Cuk. Kelakuan apa? Emang aku ngapakno kowe? Wong cuma tak tutul-tutul pinggir tok lho, ya wis to. Aku dudu lonte. Lakon aku sakarepku dhewe. Piye to? Kok sakarepku dhewe iki? Jare kowe njaluk kon nutul-nutulne pinggir tok. Ya tak tutul-tulne to. Maksudku piye? Dan nek maksudku ki takon ngepasne tengah-tengah. Ben padha penake ngono. Nah malah mbok kon nutulne pinggir tok. Ya tak tutulno. Ngono ku ya tambah pening, tambah kembut-kembut aku ngono kuwi. No. Wong lanang ndablek kok trimo disindir. Apa ya krasa? Wong krasane cah lanang ki lak timbo. Ngaku kowe. Lah rumangsamu wong edok ra krasa nek dimut. Lho kok jaran. Anja. Mbak, nyapa to wong wedok iki wis duwe bojo dadak ngaku rondo iki lho. Lah tenake rondo orang aku piye to? Oh alah rondo tenan to tibake. Tak kira ngaku-ngaku tok. Lah kok bukan ngaku dudo ya ora percaya. Ya ora percaya wong wedok duda iki lho. Didelok sekilas lho wis ketok. Dodone mesti metutuk. Bukan blorot ketoke bukan nyepil ora nek pedange wing kok kecewa. Lah iya nek wong lanang kuwi duwe jam gandul, nek wedok jam templek. Apa mbok kon ngaku anak balita, heh? Ya kuwi malah lucu neh, mosok balita jembuten. Cek mik mama ngono kae ada gelem kowe. Kudune kene to sing mik. Anja. Mbak, sampean rondo 7 tahun ngono kuwi dalane para buntet iki. Sak menika mbiyen ki tak kira lek barang ki suwira digawe saya buntut, saya penak, saya rapet ya, guys. Ya mestine ngono no. Wong ora enak sing liwati lho. Ternyata salah. Lah kok salah piye? Ternyata setelah aku menjadi 7 tahun ki malah barangku ki ngowoh. Oh, mbok sak menika sayang. Lah kok iso ngono iki lho. Wong ora enak sing liwati kok iso ngowoh. Mbiyen ora ngene, mbiyen yo ciwut ngono sak menika, tapi saiki malih ombo. Lah nyapa kok iso ngono iki? Ya enggak tahu nyapa kok malih ombo, apa mergo tak owok-owok dhewe iki. Terayu dlogok jaran kuwi. Tuku cengkeh kleru dondong. Mekekeh dong. Enak deh, enak Mas. Ini parah ini. Selingkuh kok chattingan. Lah rumangsamu, semua lo berangkat dari chattingan. Tidur bareng dong, biar pro. Yo delok kahanan, konangan yo benjut dase. Bikin dosa kok nanggung. Lah nek ra pengen nanggung ngundang foto-foto pegatan terus rabi. Apa perlu senior turun tangan? Alah, kene lo malah pakare. Anja. Ini parah ini. Aku tekok. Takok napa? Ping piro kowe dekelone? Ping pindho. Ping pindho. Ning endi? Ning ruko. Ning ruko. Sing marani sapa? Tanjaya. Kowe marani. Nggih. Kowe dicat kowe marani. Ngopo kowe sampe gelem marani bojone wong, Des? Halo. Sauri, Des. Ngopo kowe gelem marani bojone wong? Tanjaya pengen weruh rasane. Diudani kowe ping piro kowe? Ping pindho. Ping pindho kowe. Tank topmu keri ya ning kono ya, warna ireng ya. Mboten, kula mboten sempakan. Udah ning kono, penak udah jan. Nggih. Ki tak duduhne iki ngono ya. Tak duduhne iki tak nggo bukti iki. Aku ngerti kowe sering nge-like fotone. Sering komen-komen love. Kula ten Facebook nge-like tok. Memang Facebook itu umum, semua orang bisa main Facebook, semua orang boleh nge emot love. Tapi kabehmu perlu di Aku ini nek rondo mau iki ya awake. Aku
aku nek kadung gregeten ngono telur mata sapi tak culak. Apa kurang gaya? Apa meneh muatam. Ini parah ini. Duwe daging ora sampe sakon ae ngare perkara. Lah iya, ngono iso gawe geger. Lempet pisan. Mambu pisan. Tapi sing tak herani ku lho. Iranya apa? Wong ora tau kena sengenge ngono rupane kok ya ireng. Lah kuwi mergo plepeken to, dina-dina diblebet kok. Kaya lek ora kena sengenge kan ya putih resik apik ngono. Ping-ping piye ngono ngono. Apa nggak dadi misteri nyapa kok ireng. Ngono ki sing salah yo kowe dhewe. Ngerti sing ireng sing ngisor sing dibengesi dhuwur. Ini parah ini. Basa Jawane tidur ki apa turu to, Mak? Piye to ditakoni kok tolah-toleh tok iki? Iki opo to ki? Basa Jawane tidur kuwi lho, turu. Ora ngono. Lah piye? Ora enek kane. Berarti kebablasan lah kumuni mau. Turu ngono lho. Lah opo to ki iso ditambah-tambahi kangen iki. Tak yo ben ketok apik ya. Turu cangkemku Gusti Allah, keceplosan ya Allah. Lah dalah. Ora ngono, ora turu ora malah tak baleni. Turu. Iya iya. Ini parah ini.